Kene iki sing ngetokke dokter-dokter akeh. Akeh dokter ya akeh, profesor akeh, wis ora usah diitung. Ora iso diitung kanggo wilanganing driji. Dokter, insinyur kabeh wae metu saka SMA kala sejebeko kene. Iya. Eneng sing siji ning paitane. Anu dodol cangkem. Sopo, Mak? Kuwi. Matamu. Kancane do dadi profesor kok ming dodol cangkem. Iya, dagelan ya, Mak. Ben bagus ning tenare ning kuli profesor, terkenalnya ning kuli dokter. Iya. Arep ming paitan wadah kacang kuwi. Iya. Aming padha ro kono. Lah aku nak bahane akeh. Pragote akeh. Gawang, wayang, gamelan, gitu. Aning lemu grajeni rezekine wong akeh kuwi. Oh, kudune do dibakai 300 kok ming 75 medhut. Nah aku ora dosa. Wis ngomong 75 medhut ki cangkeme sapa? Ah cangkeme wedi aku. Apa Den Baguse ya alumni kene? Alumni kene, Nok. Oh iya. Lah Sronto alumni Wirogunan. Ora. Lek Wirogunan piye to? Kowe kok pucet ngopo ya? Tak armodar lek. Ya disehat-sehate ora. Lah ya nek ora nusul kowe ya arep nusul sapa? Nek arep nusul bapakne Sena kuwi wis dikubur mbiyen-mbiyen. Aku rada tak anterke kok. Nek kowe arep ndisiki ya kono kok, Bul. Iya. Den Bagus sing ngarsa. Iya. Iya alumni kene. Wah. Aku mbiyen ning kene ranking 28. Saka 32 kuwi. Ning sing papat pramunggah. Dadi aku muridé. Aku jujur kok sing paling apik bijine apa Den kene? Aku. Gambar ora iso tata buku. Wah, disenengi Pak Marjo, ora ngerti sik jenenge Pak Asmane Pak Marjo. Guru kene. Wah, wonge sumeh kelap. Untune perak kabeh kae. Aku nek udan malah tilakane. Nek pas udan guyu sambar bledek cangkeme. Kok iso kok nyamber bledek kok dadak ngarah nang kono? Lah nggon kelap kuwi kandarane kancane. Ya iso ya. Ya nek ngono nek munekke untune kelap kuwi jane nek jenengan ngomong untune kelap kuwi jane ya nek aku rak merongos beda. Iki asli. Sing palsu luwih merongos meneh. Iya. Iya Den Bagus sing arep jebule ya lulusan kene. Nek ketok wong-wongane iki mesti goblok kok. Iya. Sapa? Jenengan kuwi bentuk-bentukane wong siswa sing didelok iki terus. Piye. Iki siswa liwat oh iki cerdas. Iki guru ki ngerti. Oh iki cerdas. Oh iki petuk iki jelas kok iki. Anak petuk nek wis mlebu SMKI. Atos lah iki. Wis iso dikroyok penabuhku iki lulusan ngono kabeh lho. Mulak lagi delok rupane nek petuk kabeh iki. Wani kroyok sakmene sing nang mburi kancaku kabeh. Monggo kowe urung bayaran to? Mudar. Kowe iki nek omong karo Den Bagus sing ngarsa iki ora bakal iso menang. Wong pintere kaya ngono nek ngolak-alik kalimat, ngolak-olak ukara kuwi iso kowe ora bakal iso menang. Heeh, edan aku mbiyen gelem dadi dalang pun apa sebabnya kok mau gelem dadi dalang? Kok ora gelem dadi dalang? Ah, dalang ketone profesi goblok kok. Kok goblok? Ah sing nonton iki mesti ana sing ayu kok kowe trimo nyawang tebok. Goblok. Mula aku moh dadi dalang. Dene akeh dalang do rabi yo matane seleh ngendi ngono lho. Merubah rabi mongko delokane iki mung debok lho ya. Angger sapa? Oh sing ngetengi dalange kono. Ming Sena ku sing apik. Ora awan mergo kalah karo sing wedok ngono kan. Iya. Panjang dhuwur kan nek arep wedok seli
apa-apa. Aku nyawang debok nih rak bayare akeh dhewe. Neng kene. Ha iya. Aku neng kene demi alumni. Beda. Aku ora golek ning tetep dine lho aku. Jare ora. Kowe Yo sithik-sithik Yo sithik-sithik piye. cangkemmu mencela-mencele kok. Engko pengen kabele ngono. Kowe iki lulusan SMKI apa piye kok belani kono? Ora aku deg-degan ya kowe meni ngono kuwi. Kok dedekan apa lek? Direwangi kuru tekan kene kok ning ngarep ora entuk apa-apa kuwi ya. Ora asu iki. Nang sekolahan kok omongane kaya ngono. Oh, kleru jenengan Mbak Cange. Pripun? Nek teng mriki niku pisu-pisuan ku biasa. Ning nek nesu kira kena. Oh nggih ta. Kuwi nek wani duel teng begitu zamane Rama Kulman cekel kabeh terus didu nganti ana sing kalah kok. Dadi padha mboten wani kerengan. Ning sampean wis tau didu. Lah kula nu jireh aja. Lho ngak Somong lo kendel sinten? Tak anteme sisan ngomong jireh kok didu kerengan ora wani aku. Ameng jireh kok le mecotot banter banget. Lah wanine ming mecotot e. Awis jireh lemak-lemek nek yo entek. ale ora direh piye wong mungsuhe kirik kok. Oh, berarti sing semper kae ya. Ae iya. Aja kae bapakku. Iya, Pak. Nggih. Ya. Mbok jenengan asta wonten iki. Nah, kula mesambut nggawa wis apal aku matakoni napa lulusan kene. Nek pancen alumni visi dan misi Jebito itu apa? Ah niku tengen catatan sampean wonten. Ah cepet ta. Awang nggawa kok dadak takon iki lho. Lah kula niku alumni tau mulang mriki kok takoni. Kula nu nek gawe soal ora iso nggarepe murid iso kok. Pripun? Wes bareng ngomong apa? Aku tandani ya, Nok. Heeh. Kowe biyen tepung dagelane Paidi ora? Tepung sing wis mati. Heeh, biyen lucune ya ngene iki, Nok. Terakhir pentas karo aku lucune ngene. Bar kuwi terus mati, Nok. Badhe nyun pamit. Anjuk gilani omong-omongane. Kowe ora ngedeg-degi. Aku nyember aku sing lara e. Kene-kene digo kene. Wis kene iki wae wis pinuk. Ora ketok ning. Lah engko darane ora ngajeni juragane. Aku nang jugangan wae aku trimo nang juk kanu peceren. Lah ora-orane juragane kok. Lah aku yo wedi aku ndene jak iki le. Nah iya, engko tak kenai rada akeh. Nah, 350. oh iya. Wong tanggapane ming 10 juta. Ayo, heeh dampiri Paidi kowe angger ngono kuwi. Wes wong loro sing ngancam aku. Iku rombongan mburi iki do ngancam aku sisan ora. Iya to. Anak ora goro mula aja gayeng-gayeng. Ora Pak. Nek sing jeneng wong pentas ki sak madya sak pitahe anut kadiwasane. Ora usah maksa pikir gitu lek. Heeh. Betul Pak Den. Iya. Aku nganti kisruh aku nek ngundang. Aku nek ndi iki ngundang Den ya. Lah iya. Monggo jane. Kancaku mbiyen jenenge Sofyan ki yo ndalang nang pupuk nulang nang ngono kuwi ya iso aja. Kok jan tengah-tengah limbuk cangik ngono kuwi. Mbok dagelane liyane niki mawon, Pak. Ayo deg-degan to kowe. Ah padha aku mau doneke ngono pindho. Berarti kowe wedi mati sih ya. Wedi mati. Wong urip kuwi paling sampurna nek wis ora wedi mati. Uripe tenang. Iki rung sampurna kok kepiye to? Lah kabeh sampurnake yo saiki yo. Aja kaya ngono to. Iki kok nyebahi kabeh to ki rumah saku. Golek dalang liyane wae Mas, luwih murah. Wong lara ya 3 dina jak ngetoprak mudhar iki nek. Si sapa sing sak Aku ya aja to. Den golek pasangan liyane. Liyane. ora iso. Ora maksudnya nek jenengan segera kuwi Den bagus ya aja golek pasangan jenengan men sehat dhisik. Oh. Nek dua personil sing wis watuk banget cocok banget pemane jenengan pasangane karo Pak Sronto. Kudune iki yo sehati. Iya. Kono lara. Sampe wis golek watuk kebuki dhewe baru lara. Matamu kuwi ya nyoba wong waras yo padake lara. Aku ki jodhone iki mung loro. Sapa? Siji Kang Sronto iki. Sing kedua ning sok tak hubungi rada Luna Maya. Ngono lho kan. Sing siji iki sok dadi ra iso tak hubungi dadi kepeksa njupuk iki. Nek karo sinden cilik-cilik ngene iki aku ngejak ngene malah gila aku. Mergane Mesti tak bayar murah iki. Mending ngono kuwi ta.
angger dalang ngejak sinden cilik ae kapusan kabeh ngono ta. Aku aja nganti duwe jeneng ala kaya ngono kuwi. Sinden semene iki tak bayar padha ya, Nyuk. Dadi sakmene iki sithik kabeh lha ngene. Ya ampun. Ngapunten nggih Budhe. Alah. Mbok yo menghargai profesi le sinau wis suwe. Kowe dinae pira nok saiki jujur nek ora tak tonyo nek kene. Aku nek jujur tak tonyo dhewe kowe ya. Ora terus terang wae 35 apa 75 ayo. Kowe nek muni cuwit ngono bandem cepolo. Banjur kaya gelut. Lah jare wate cecenan ora apa-apa ning aja nesu. Ora kena nesu nek kene. Syarate mriki niki nggih Mbak Cange. Nggih. Jawa, Cina, Londo ra urusan kabeh kompak. Oh, Jawa ampek, Cina amis, Londo prengus iku ora ana njuk beda-bedake. Kabeh padha nggih. Padha anane sinau bareng, seneng-seneng bareng. Ngoten niku. Dadi ora nganggo nesu-nesu. Ora terus golongan-golongan. Kowe Cina campur Cina. Ora ana nek wanimu ning ngono mah do diantemi dhewe ning jaba ning jero kok didu. Ora ana kepruk-keprukan nek SMKI ya nyambut gawe kok ngepruki jek. Ah metu dadi dalang elek ya mung tukang gelut ta. Ora maju kene ora maju. Ora mampu ngono. Ah mang cek ayo saiki jujur. Niki sing jenenge dokter sak pirang-pirang. Insinyur sak pirang-pirang. SMKI sing dadi dokter pinten? Lah wis ngono wae. Lah wong SMKI iki jurusane ora dokter kok. Lah kene iki ra ono jurusan kedokteran yoan. SMKI iki dikeluarkan untuk menjadi orang yang berbudaya, ngerti kabudaya. Kene ora kok. Kene ora ono apa piye? Ya ono malah tak antemi kowe. Kene iki yo berbudaya. Ana sing dadi dalang nek mau calon. Nek sesuk nek tuane padha kowe, wah mesti apik dheke wong kowe wis mati. Kowe teko. Wis aku arep bali wae tenan iki aku. Ya saya bareng-bareng liwat kene ya. Mangsaku kok iya iki ya bener kok Mak. Iya, nek kae Mas Ahok dadi dalang apik ya engko aku ki ya. Iya sing njaluk dawa rezekine. Iya ya Mak, dawa umure. Ngono ya Mak. Taun iki ketoke ora ono dalang kok. Oh, taun iki. Iki sing diprititi arep dagelan-dagelan iki maksudnya. Aku guru kok ora masalah. Guru kok karo pentas nang kene barang. Alumni. Alumni bebas ning kene iki. Aku iki dadi nek ana malaikat arep njabut, butuh dagelan. Kula guru. Butuh guru, MC kula. Aku ya ngono. Butuh dalang modar ora pindhane ndi kowe. apa meng aku tok dalange? Wong dalang ya akeh banget. Dalang sing paling elek. Nah, mesti ngono. Elek tekone sehari-hari kuwi lho. Nek le dalang takone apik lho. Utawa malaikate wis nggawa surat saka kono dalang sing wedira sing wedok sapa ya? Ah kecekel kowe langsung. Ah nek wani tak biyo meneh. Ayo. Nah, Apa? macul sirah dagelan iki ana hukume ora ya? Tas-tes wae. Iya. Ya kudu tabah nek karo panjenengane iki kudu tabah aja kok pentas. Ora pentas wis suarane atos. Tenan ya wis pancen dadi watak. Watuk ngono tambani obat mari nek watak iki bareng karo patine. Iya. Bali neng nyawa meneh. Saiki ora urusan nyawa. Piye? Meden-medeni. Sing entas lara patang sasi iki aku e. Angko nek njuk mampir nggonku malaikate susila ra ana isran ya kowe wae mudar aku. Lho padha niki mawon jenenge takoni dagelan. Dudu apa? Bakul manuk. Monggo manuke dhewe wis ra iso muni. Piye? Wis kena lara gula dhek emben kuwi, wah. Piye ambiyen niku kondang le jago mlebokke striker e dhek niku. Ayo. Mula weruh gawang loro niku rak pun kemecer niku. Wah, aku mbiyen nek mlebokke ora mung saka ngarep, saka ngiringan wae nelisip mlebu.
Terakhir reko-reko saka mburi. Urung mlebu aku entek wis metu. Ya mung doko-doko karo godres kae. Ora iso mlebu. Kok ditutuke dalang aku tak golek dagelan liyane. Iya, ora mungkin iki ya bat-batan kok. Iya. Ki mau tak takoni visi misine ra ora ngerti to, Dik anu, Den. Oh ngerti aku visi-misine. Yo, bentenan diwaca. Oh, gene ya nggawa ora. Lah sing gawe iki aku cah iki. Ora ngerti kemampuan. Lah nek pancen gawe ya ora usah maca, mesti di luar kepala. Ora ngapalke. Aku ki gawe ora kudu hafal. Wah, Habib. Dalang ning kemampuan bahasane lemah. Gawe iki karo ngapalke beda ngono lho. Ya kasarane buruh ngetik. Apa piye? Buruh ngetik. Sak sithik ning nyebai lho ki omongan ngono. Nah niki visine niku Kolese De Brito sebagai komunitas pendidikan berjuang untuk membantu proses pembentukan pribadi siswa menjadi pemimpin-pemimpin pelayanan yang berkompeten, berhati nurani benar, dan berkepedulian kepada sesama demi kemuliaan Allah yang lebih besar. Mula wonten unen-unen ad maiorem Dei Gloria. Tegese apa kuwi? Dhuwur lawang mrijo pugeran. Kuwi ana tulisane kok ngono gedhe banget. Aku njur dhuwur lawang gereja buger. Kayak ana tulisane ad maiorem Dei Gloria. Ad ki dhuwur, maiorem lawang, Dei gereja, Gloria pugeran. Cetha ta? Aku ora ngerti basa Latin. Ah iya. Mula Mbok De Ahmad iki tak takoni, ajeng teng pundi Mbok De? Anang Gloriam. Anang pugeran. Eta apik to. Piye apik piye? Cangkem dagelan nek mlaset-mlaset apik to. Apik. Mimike barang iki kaya wong pinter ning ra iso genahke. Ah iya. Ah mimike kenanteng mburi kula cilik-cilik ngeten kok ya. Kon genake, ati genake urung kena kok ya. Lho, cilik-cilik lho, ketan iki cilik-cilik. Terus diwaca, Dik. Nggih, sakniki niku wae visine. Sakniki misine, misi De Brito. Weruh ora? Belum. Padake aku katarak. Nyo sing picaknya. Dilandasi semangat Kristiani dan spiritualitas Ignatian, komunitas Kolese De Brito bertekad untuk satu, membentuk siswa menjadi pemimpin yang humanis, melayani, berani berjuang untuk sesama, dan berwawasan kebangsaan, serta menghayati nilai-nilai luhur bangsa Indonesia. Nomor setunggal. Ini prinsipnya timbang kedawan. Nggih. Niku janjane iso diringkes. Apa? Aku datang bukan untuk dilayani tapi melayani. Rampung. Agamis. Nggih. Terus sing nomor kalih, membantu siswa menjadi pribadi yang berkembang secara utuh, optimal dan seimbang. Nah, kaya sampean mboten imbang. Otak kiri dan kanan itu tidak bisa digunakan dengan imbang karena lebih banyak ke otak kanan. Nek Mas Rontono kiri kanan imbang ra tau dienggo kabeh. Ngawur. Awang wis ora ndek utek kok aku. Terus yang ketiga itu mengembangkan siswa menjadi pribadi yang jujur, disiplin, mandiri, kreatif, dan mau bekerja keras. Nggih. Ini kalimatnya salah nih. Kok salah? Kerja keras. Ayo kerja keras. Oh ya kudune keras kerja. Kerja keras. Keras kerja. Aku iki dokter andes kok bosok to. Bahasa Indonesia ini lho. Kudune kan keras, yuk kerja. Heeh ta? Nek kerja, yuk keras, iki mesti kerja meneh ngono lho. Heeh. Nek ngono aku mau numpang tanya ya kleru. Ya salah, sing bener tanya numpang. Takon sik pinten semanten nggih numpang. Nek numpang tanya, numpang sik plek pinten nek ra ndedit. Dite kurang wani medun ora kira-kira. Wani nek aku wani. Wani mlayu nek aku. Lah mlayu ya doyak tenan, mbok kowe tekan Malioboro le mlayu. Kok tekan Malioboro iki le numpang tanya endi mau? Ayo kidul stasiun tuku ta.
Kuwi nandake nek kowe iki asline dridis. Glidik. Lho, perlu pengalaman. Kudu ngerti kono-kono iki nyoba. Survei. Aku Wong pinter ki kudu survei. Regane pira aku ngerti kok. Nah, mesti 75. Ngawur tak nyang 80 ra dikek. Saya rada muda ya. Kemunggahan regane. Saploke lebaran iki lho. Isi arang-arang sing teko sakle. Yo. Aku lagi omong rusuh ya nek kene iki lho. Coba ra ono kowe lek omong apik lho. Ora iso aku nglimbuk cah iki elek ya lagi nang kene. Biasane runtut apik kae kok. Oh iya. Rebon jenengan. Iblis. Ah kok dadi wah gubrah kabeh pikiranku. Iki mau wis tak rancang aku pengen jlentrehke visi-visi barang wis di sini semua. Ya dijelek-jeleke saiki. Ama wis rusak kok, wis suasanane wis rusak. Ya dasare wis mlebu Malioboro barang wis mau. Wis mlebu Dasare ya- numpang tanya barang wis mau. Dasare yo utek murah nyandak kuwi mau. Niki terus kurang siji lho, Mbak Sange. Napa? Nilai-nilai yang mendasari. 1 kasih, 2 kebebasan, 3 keterbukaan dan keanekaragaman. Nah niki ora kula pun matur. Nggih. Niki Jawa, Cina, Londo ra urusan kumpul dadi mergo keanekaragaman iku. Kebebasane nggih ngoten to mriki niku bebas. Zaman kula riyen mangkan sandal jepit, kathok cendak, kaosan gondrong elik niku apa. Lulus ke ngriki kita menyesuaikan diri. Ayo ketok bagus e to kula metus ke ngriki. Niku asline yo ketok wah yo manis. Sing ngarani bagus apa? Angge wong mau buta-buta niku arep ngono ta kowe. Ketok iki ra lilo nek ketok apik lho. Agar tak omong iki kok wis dipangan dhewe terus. Oh ya tak kei kesempatan saiki wis. Ora, aku arep nembang bae aku. Ya. Arep tetembangan sing anu iki mau dipeseni aja nganti lali Mars de Brito mau. Anu di notasine. Nah, Wah angger kleru tak ketak lho aku apal lho kuwi aku. nah ngene apa? Apal ya menyanyi dhewe. Jenengan tunggal aku. Engko neng kulah. Dicekel kaya aja atuh-atuh kaya cetha-cetha ora. Kleru. Ora nyekel ngono aku lho. Aku yo duwe cekelan dhewe. Mars de Brito ya, Mak. Diunekke. Ya. Monggo Dibukani. sore mau kaya wis diunekke karo paguyuban karawitan Gongso Kukila. Jenenge kok Gongso kuwi. Iya. Ya, mangga, dadas.
Beto. Saiki kanggo mbuktekke nek alumni jare mau iso nek nganti ora cocok omongane. Iya. Yo, Nek ora cocok ya pindah sekolah liyane. Iya. Mau sing kedua. 5.656 5.353 iki apa to iki? Kok dadi tak waca apa iki? 5656 nak 500 Kuwi notasine. Oh. Notasi gamelan. Kuwi swara apa angka to? Swara ning nemo ngono pamane nemo Pipat ora ono pipate. Aku nek ora nganggo papat ora bae aku. kuwi nganggo kok kuwi. Endi ra ono kok. Dik. Ajar alumni kok ora hafal. Aku mbiyen ora nganggo gamelan aku mbiyen. Nganggo apa? Nganggo keyboard terus cangkeme dhewe-dhewe kok ora iso nek ngene iki. Nganti sempal ya. Oh, ngajari ngantek prongos kae kok aku mbiyen. Tur ngene mbiyen akulah putra SS ada Brito ngono ora kok. Walah menteri SM ada Brito. Nah, amodar kuwi aku. Kurang semangat ya. Kurang digawe ngono. Gawe ngono ning tahun ngarep nanggap neh wae. Piye? Heeh, aku gelem ning rasa dagelan. Aku juga gelem rasa nganggo wayang. Wis ngono piye? Dadi mung nanggap cangkem jejer-jejer kae lho. Apik liya kuwi ya. Ya iso. Aduh, seneng nak. Iya. Ayo, sindene diunekke ndak menerima gaji buta. Ki apik lho ngono to ki. Iya ta? Kok kidul ngalor ki rumah saku berdasarkan tanggal lahir iki mesti. Tuwa nom-nom bocah ngono to. Heeh. Terus sedulur kabeh mesti nek dalange KKN ngono kuwi. Kok sing ora penting lagi wong liya ngono kuwi wis biasa. Pun pinten dasa tahun, Bu? Nek iki 20 ra nganti ya ta, nek kae nek 70 ya kliwat akeh. Karo De Brito dhisik kae lho lahir. Lambene. Iya, ya wis ora apa-apa. Iya. Ya, sing ngarep kowe arep milih sing nom apa sing sepuh? Iki anu Sidet. Ayo sih. Ah sing enom. Siti. Wah. Oh, adine wis Idolaku Siti ya. Oh, iya. Cah biyen desa banget ae to. Heeh. Tak jak main iki tukoke kacamata karo sok imah plastik 15.000 wae diganggu rumasane ayu banget ae. Lah ya ayu banget wong wedoke ning dheke dhewe. Liyane lanang kabeh. Lanang kabeh kejaba imah ya rada lanang to kayuan. Ketok ayu banget saiki kok andang sakmono lah. Desa tak openi nak. Open kaya Siti gelem kok. Ora gelem ra kowe, Di? Nek Siti gelem jelas Siti iki mripate rusak. Ane nek rusak meneh kae sing omong. Nek kae tingkah lakune sing rusak. Nek aku rusak banget. Pilih ndi? Ora cengengesan tak tonyo kowe. Iki golek pangan bareng-bareng ngono. Dam. Nggih, Pak. Nah, manis sih. Ya mulai nganggo mic wangsulana. Iki jak omong belum kok iki. Ah ngerti aku nek jak omong. Wis omong rung suwe kok kuwi. Biyen mung bengi ngeh wae kae. Ya nak ya. Dicekleke. Nah, Wis dicekleke reng nak. Pun. Nyangen aku ceklek to sisan. Walah jan. aja nyekleke nggone Den Baguse. Piye? Saklare wis lonyot. Dadi nek kleru-lemu nyekleke mah nyetrum. Nek iki asu nek. Wis lha iki lonyot. Aku ra jijik banget. Lah kan ceklekan kan nek suwe ra diganti nek ya lonyot. Plastike do kobong kae. Kowe gelem lonyot anti. Maling kok dalange. Istilah anyar lonyot. Basa Jawa ki akeh banget lho. Piye piye? Basa Jawa ki ana sing ra masuk nang kamus yo akeh. Contone Nah, umpamane wah. Ah, ana tembung wong kira, oh cekel bekekeng. Bekekeng ya apa? bekekeng. Bekekeng kuwi antar lakang jembar. Heeh to.
Lho kene nggon kamus ngono kok. Lho iki linguistik iki. Ora bekekek iki dipiting jenenge dibekekek nek wong Jawa. Ora dibegagake ngono apa? Ora. Lah kok kowe wingi malah begagah ti? Iya ta, berarti ana sing gak ora mlebu ning kamus ana. Wis tau karo ning nggon kamus ana temu. Wah, putah lho bleber-bleber. Bleber-bleber iki ora mlebu ning kamus. second ning nggon apa kamus Indonesia Inggris. Mingklik-mingklik iki bahasa Inggrisnya apa ayo? Kuwi ora ana kuwi ora. Mulane basa Jawa ki akeh ning ora sok masuk ning nggon kamus ngono. Ngene wae sesuk gawe kamus sing kira-kira ning liyane ra ana ngono piye? Isine siji bekekeng, loro lonyot, telu mingklik-mingklik kuwi wae. Piye gawe kamus kok ngono apa piye ya? Nek kiwir-kiwir ana ya. Ana ning ra seneng aku. Aku senenge sing mendul-mendul nek kiwir-kiwir aku ora aku. Gemandul tanpa pang ngono kae lho. Ayo Siti arep kena Mbak Pelok Siti. Aja turu sore kaki. Nah, ya kena. Ya. Sing biasa wae. Aja turu sore kaki. Nah, iki made in Gunung Kidul. Aku ngerti tutuke apa? Rada dawa Apa? Ana dewa, aku sari kok dadi rada dawa. Kono wis nutuke ndak kleru aku. Iki mau arep ndagel iki mangan apa to cah iki? Siti. Iya. Siti iki lemah. Lemah jaratan. Ngapur. Sronta iki karep utawa kesusu iki den nganu sronta. Den baguse ngarsa. Den kuwi gedhe. Iya. Ngar kuwi ngarep. Sawi untu. Sena. Sena iki gedhe takon anu sapa wae wis to takon piyai ngendi anu sastrawan ngendi wae Sena iku besar. Besar dosane. Ngono lho. Ngono. Mula muga-muga tepung karo aku iso tumindak sing becik lan ora suwe meneh dadi husnul khotimah. Ana ki rung nampa dalang tak andani kono ki. Ning dalang rusak arep ditampa ning ngono. Ora urung nampa. Urung nampa. Sing digoleki iki dagelan. Dagelan. Iya, seronta kuwi berarti. Ora, utuh sronta sing digoleki iki dagelan sing gaweane ngrangkep-ngrangkep. Aku mligi dagelan tok kok bengi iki. Jare guru Wingi. Ha iki prei kok. Lagi libur kok. Heeh. ya kono ya terus nganu kok ngirimi layanganku kok golekno dagelan sing ngrangkep guru ning lagi prei ngono kok Kesasar mlebu omahe Ronto ngono lho. Heeh. Iki piye iki? Ayo sepeken dhewe aku ya ngono to. Siti iki lemah jaratan. Lho kok dadi baleni men. Ayo Sit. Kok jaratan? Hah? Kenapa jaratan kan sudah mati didurke ngalor kabeh. Ayo. Nek kowe diajarke aku mujur ngetan aku yo nginjen rekmu. Mula jujur ngalor kabeh ngono lho. Aku batang-batang tak openi kok. geragas Aku pengen ngelokke aku wis umat-umat tak disiki timbang aku kewirangan nang kene. Wis ra cetha kewirangan walah. Ya.
Aku cetha kok iya karo aku. Oh, kowe cetha to? Cetha aku. Piro ya jenenge? Wah jelas masuk rekening utuh wis. Wis dia. Kuwi yo kanca-kanca 75 bedino. Oh 75. Ha 30 sing tak longi kok. Sadis banget. Oh neng kene mau benah visi misi mau lho. Kasih di mana letak kasih? Ya di situ wong tulisane di situ kok. Kok yo dadak Goblok takon ya. banget to ya. Aku Apa sama kenapa iso ndelok kasih di mana? Benah ono tulisane kasih kok letaknya di mana? Ya neng kono kuwi kan. aku kan biar ngono lah, anggar kumpul wong goblok kok ketularan lho aku bingung iki. Oh. Angel tenan aku. Utekku iki kepiye to ya? Wong cetha nang kene kok ya dadak takon ngono lho. Munyuk tenan kok wis kasih. Wong nang kene kok tak takoki kono, ya kono wis ora ngerti wong ngono goblok banget kok. Oh alah. Heeh, ya nang kene jalan nomor 1 sik. Iya. Kan panitiane kirek tenan dadi kek kok ngene. Ah nek aku ra motor ra malah ketok gagah ta aku mau. Sapa panitiane? Engko medun diantem wong teloro ya. Panitiane iki aja bain-bain lho iki. Sapa? Panjenengane Bapak Gustawan iki. Ngawur kuwi Rama Rektor kuwi. Bapak Gustawan. Kuwi lung tau rabi Rama ki. Rama Gustawan SC, mula asmane Gustawan. Nggih, orangnya penuh gairah. Sing aku rada seneng iki lho, anu Den. Ya apa? Pelindunge Rama Gustawan ngisore kuwi Haji Datuk Sweda Zuhal Hamsyah. Lah iya. Kuwi malah penampilannya kaya Rama, ini haji. Nah, kowe hajinan. Kowe. Nek Mas Datuk iki ya haji tenan. Ora apa-apa. Aku ki dadi wong ki tak akoni kok apa-apa tak akoni. Heeh ya. Nampangane ketok kemersik ning jaba ora resik kan balah. Balah ki apa ayo basa Jawane. Kuwi karepe malah ning cara desa dadi balah. Ah saiki nek kowe pancen pinter tenan, Dik. Tak takoni. Wah, nek ngene iki teneh. Teneh ki apa? Basa Indonesia teneh ki apa? Wah, lah kalau begini ini teneh. Oh ya ora iso ya. Angel. Teneh ki angel. Tak takoni saiki. Teneh ki piye to basa Indonesia? Waduh aja ngene iki. Ha teneh anu, ha teneh ki apa ayo. Aja ngene iki, jangan seperti ini. Nanti kalau ngono lho aku ya. Ora mungkin artinya kalau ora mungkin. Kalau iki arep. Ha teneh ki ya kaya apa? Teneh kuwi mlebu present future continuous tense. Kuwi dadine iki aku ya ora ngerti ya tak ngandani ngono. SMK ya ora dong. Aku ki ngerti ning lek arep menerangkan dengan cara sederhana supaya mlebu ning utekmu ki angel ngono lho. Iya ya lek ngene wae, teneh kuwi basa Jawa angel ditunjukake wis ngono wae wis malah gampang. Aku jenenge nyerah kowe kok. Heeh angel. Mbok setu nek takon Kang Sen dadi aku iso wangsulan ngono lho. Ora iki aku jan ora iso. Aku takon karo wong sing ngendi wae ora tak. Ora ono sing iso ngertekke teneh. Mesti wong Jawa ki wong Yojo jane. Aja ngono, teneh tiba teneh. Kuwi urung ning daerah Siti. Piye? Aja ngono, Gek. Ngono piye ya? Gek iki apa wis ayo. Lah wong ngene nggone Siti ki wong tepus ki nek ngarani montor apa-apa ki gondal. Ayo. Ora kepiye nek ya ini tekan aku numpak apa ngebis ngomong ngondak. Wah, baru to. Gondane ono sing Yamaha, Suzuki ngono wae dadi bubar kabeh ya kuwi ya. Ayo terus. Wis rasa ngomong, kundak kowe dijak omong Inggris karo Den Bagus Karso ora iso. Aku nek muni masuk basa Inggris wis cilaka. Sesuk tak ajari. Kowe pinter ya? Wah, lah aku ki nang kene iki piye bahasa Inggrisku songo kok. Nek
songo ki mergo tertinggi 100 aku untuk songo ngono dadi siji wae kurang sithik. Aku blas ora ngerti tenan. Ora ngerti. Belajar sithik-sithik kok aku ora tata udong. Angel ning ngapalke ukarane iki angel. Mergane apa kurang ana? Ya pokoke wis ora jelas sutek kuwi pancen sutek Jawa. Ah ning Prawira Taman kae akeh turis asing, sinau karo tukang becak kae. Nek kualitasmu mung sakmono kuwi pol. Ngono lho. Sir, 1000 round Jogja, sir. No. Apa ki artine? Anu mubeng Yojo 1000. Prawira Taman, Pasar Ngasem, Patruk. Entek kuwi aja wisan, mergo ning kono blonjo kabeh to. Ngono. Angel. Butterfly boxing, sir. Kuwi lawak nepe loro kuku tarung iki butterfly boxing. Tak ajari so bahasa Inggris ngono rusak bareng dadine. Iki padha karo sinau karo wong pekok no. Iya. Aku mbiyen nek mlebu metu kene ora nganggo pendaftaran. Langsung njujug ndi kursi selo tak nggoni ngono wae. Ini beres langsung ketompo. Seprene aku SPP iki urung lunas kok. Iya. Wani nagih apa? Ah tak utangi neh malahan. Ngono. Karo Mbok Bon aku ya utang. Ah jujur Pak aku ki. Tuku bakwan 3 aku ngaku 1. Ya sik gentrong kuwi sing asu nek kuwi. Mangan bakwan 5 urung bayar njaluk susuk. Piye? Ayo ngerti aku. Dari sing apik aku ta timbang dheke. Mula ya uripe kedengap-dengap saiki. Akeh iki mung nampa sabu dendaning pangeran gitu kuwi. Urung bayar kok njaluk susuk. Mangan bakwan 5 urung bayar susuk. Demo sakmene. Ku ya percaya Mbok Bon. Ya nyusuki. Ya nyusuki mlor. Panganan kene iki larang ning Mbok Bon iki kerep rugi yo gawe mara ning ngene Rama Rektor njaluk ijol iki kuwi. Mula Ramane Rektor ning ngene kerep ganti mrabetan nek kesuwen. Mergo sak Mbok Bon kuwi ya. Lah mergo bocah sing asu kuwi. Sing jujur dhewe iki aku iki wis paling jujur kuwi sakmono kuwi. Ngaku 3 iki mau Wis paling jujur. Dadi sok ning kanane iki temumpuk ning neraka kabeh iki cah kene akeh banget sok. Pengarepe kowe. Aku ning swarga ijen. Ya ming sok tilik besuk ngono lho karo kanca ngono. Ya karo aku dhewe. Sapa? Ning swarga karo aku. Aja. Kurang modalmu. Modal rono wong kuwi kudu ling ibadah apik. Kudu wis entuk ganjaran akeh. Wong aku ki tiba wis sing luka sik tengen ki setha to. Pokean ling ibadah kuwi sik tengen kuwi. Kowe tiba mesti sing kiwa sing luka, aku sing tengen. Ketok yen wong jujur karo ora ketok ning ngono. Nek ora ngandel kowe numpak motor tabrakno tangki tibane kiwa apa tengen ngono wae. Nek nengen berarti kowe ganjarane akeh. Lah aku ya ora iso mbuktekke kowe le tiba ngiwa. Apike nabrak bareng wae. Engko terus delok-delokan takune. Le delok-delokan ning kono wae. Ayo sih. Yaiku bagian nipun wong malek sabarna rimo Ya nek diselani tembang karo manis. Yo, Agnes saiki sing cilik dhewe iki. oh iya. Ngapa? Monggo dados.
kelas lagi mlebu kuliah. Iki. Apik suarane. Sok nek kowe ndek bojo mrip sing lanang kalah kuwi. Wong lu bengok kaya ngono kuwi tanpa kowe tekan kono krungu lho kuwi. Powere kuat kok. Powere bagus sesuk alung duwe sawah sik jembar karo busah manuk kae latihan ngono kuwi wis wangun. Aromane sok. Ah sakmono kok swara kabeh lho rumah saku awake iki. Nah iya. Jan ora ono get-gete blas wis. Ya pepope beda. Ah nek maning ndi get-gete tak weruh. Ayo. Nah, ra arep tekan iki ta. Lho get-gete. Are jenengan nek sakmono swara kabeh mbok sampean iki lho semono kok untu kabeh. Aku ora masak. Ora sembodo. Piye? Ora usah takon get-get. Awang wis lonyot kok. Mung baleni lonyot meneh. Kowe urusane dalange lonyot ki. Kae sak tekone lonyot nek wis ana. Wis ben yo. Kuping kowe mak sling. Kok ya dadak sempat-sempat iki jenenge ya ngopo. Lho kuwi suarane dhek tenan apa ora bang tak delok iki oh mangap peteng iki mesti suarane metu saka nggon petengan kuwi mau. Ha iya. Mbok aja manuk ngijek. Lho engko nek kleru senening wong. Kleru piye? Ha nek udu sing tok ijen kleru. Wong iki masalah cangkem. Ayo cangkem. Kok kleru-kleru? Lah nek cangkem meh kleru. Lah kleru cangkem ki ayo cangkem. Lah iya. Ora saru lho ning kene. Ora wong cangkem kok. Ana Rama. Rama ya men dicangkem to kaya. Wis malah Elek ta. sesuk aja lali ngaku dosa. Wis sisan karo nyuwun minyak suci. Ayo. Wis tak lakoni kuwi. Kuwi sakramen sing arang-arang. Arang-arang. Wis muga-muga padhang dalane. Ayo aku. Amin. Kowe iso tak gondol. Lah iya no wong sepasang. Ayo wis sak Ya nek urusan kuwi dhewe-dhewe ora sepasang gah. Ora apa-apa. Wis suwe banget aku. Ora apa-apa bareng mlebuke bareng adep-adepan malah iso omong-omongan. Alung dagelan iki bareng dalang. Dadi ning kono nek butuh loro iso mlaku bareng. Kono nek arep wong loro dhisik lalu tak golek dalang liyane sing luwih enom. Ngono. Ora. Aku senajan to tuwa wis nampa minyak suci ning aku anter kok. Nek kowe arep dhisik ya nabrak otengki kono. Ora macem-macem, wis dileki ngomongke kuwi. Lah iya. Iki wong-wong ulang tahun ngomongke slipah. Bener, ulang tahun ki kudu seneng-seneng. Iki sekaligus anu karo Mahardya dalange iki wingi ya ulang Weh, tahun. ulang tahun to? Heeh, ning ra anake apa-apa, wong ku dalang kokil kok. Wah. Ayo.
Wong wis tuwa kaya ngene iki yo arep ngopo? Ayo mbok yo. Wong dinahi donga pangestu, dinahi ucapan selamat ulang tahun, semoga sehat Gus. Bagiku wis matur nuwun Nek banget. cara cah nom kan yo nyumet lilin. Nek sing jeneng wong tuwa isih seneng pesta, seneng anu kuwi jenenge isih gunggung nafsu alu amah. Lah iya ngono nek cah nom nyumet lilin gandeng kowe wis tuwa ngobong omahmu dhewe ngono lho. Kuwi luwih moncer jenengmu. Ayo aku le nyebul ra iso, apa dadak nyilih cangkemmu menyebul. Nyilih cangkeme Agnes ki peteng kuwi mau banter banget ngantek kupingku budhek nyanyi dhek pisan kowe. Iya. Apik. Apik cah cilik nek apik. Biyen cilik saiki wis ampuh banget itu. Mengok banter banget ngono kuwi. Aku nek kowe gelem nang Jakarta jutaan lho, Nes. Enggak apa? Lho, sekali apa nyindan ngono kuwi. Ah nang kene kuwi mung 75 kuwi mau. Nang Jutaan ki nyindani apa? bal-balan barang disindani sisan, waktu apa-apa disindani. Iya. Iya. Ayo dipacutke, Pak. Aku ndak waktune ngoyak iki yo, Den. Iki kripik gedang kripik telo. Ngono ta, Jan? Wis udah gelem. Ku sithik Aku tak kira njur wis aku kelas arep cucul aku. Ya. nek piyai cah nom-nom wis SMA iki nek ra dinahi sing keras-keras ngono kuwi sok ora. Iya. Engko halus-halusan kon gara-gara. Iya ya, Mak. Saiki Atin kuwi. Sindhen metem yo melu terus. Kuwi Atin kuwi. Gak apa-apa butuh duit to. Iki sesuk nek anake member dalange mbuh lho iki. Mergo sanding dalange iki biasane kan wong meteng ki nek Kayak bojone nek kono kae. alah kaya gelem to dadi bojone. Mbok yo aku Ora padune ora. Wis lonyot, wis rasah. dasare aku rada yo mung lagak ping pindho kae yo. Ning cakro. Namane? Dek ning cakro kae. Ngapa? Yo ning galengan. Ngapa kowe aja ketak lirik kita yo curiga ra. Ora curiga omonganmu ki lho, Den. Iya. Kaya ya Monggo ya wis lonyot. Wong wis lonyote kok alem. Ah, bener. Iya. Iya. Ya, ya. Banyuwangen, Dit. Ya. Monggo menika Bu Meteng, sapa Bu Sinden? Mambiat mayun eman Sang seru-seru ndak bocah obah. suarane gending pelambiangan nyerap bayi Pisan-pisan bae. Iya. Nuswan tara Pirang sasi to, Mak? 7 Waduh. Ya wis gedhe. Izin karo aku sok nek ngancik 8 prei. Iya. Sapa kok? Atin. Oke, iki meteng tenan ta iki? Iya kok bisa. Ya ampun, aku rumangsa ngomong-ngomong kandang meteng ya. Wong wis lonyote kok. Ah, iya. Pengiki judulnya Banjaran Lonyot. banyu wangi kelang wetan segara Di Jawa Timur ki asli no. Wulan kuno wetan segara Dik. Dadi men ketok Jawa Timur. Ya.
kenek kok iki. Lan kedul alas sangker kang keliyan liwiyat belambiangan belambiangan Ya. aja takon sesang kami tangga Tekke. tanah India ku meliaring Ngecer ki engko. ku meliaring taman Sarinoswan Ya. Unane sing seru ya, Sit. Sing suaramu seru. Agnes iki Rita kuwi sebarane bengok-bengok. Iya. Wah, ya.
Ben bagus sing ngarso ngadeg. Oh, wis ngadeg iki mau. Yo foto KTP. Ngadeg. Madhep rono. Madhep rono apa madhep rono ora. Kalau madhep rene timbang madhep rono. Nah kene mung entuk sono alternatif ya. Nyotok dipamer-pamer. Iya. Wis ngadeg rono. Madhep rono ora sang mati aku. Manut sak dawuh perintahku nek ndi iki nek dagelan ning nggon wayang iki kumandane dalang. Ning bayare akeh dagelan ora apa-apa.